Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akrama man atta'ahu wattaqah wa adalla man khalafa amrahu wa asyah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiy ba'da Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Para pamirsa hadirin sekalian ingkang kula hormati, Gusti Allah sampun dawuh wonten Al-Qur'an ingkang surah Khosipun mekaten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wa taqullaha wa taqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Al-Hasyr ayat 18. Ingkang artosipun, he wong-wong kang padha iman, sira kabeh padha wedya ing Gusti Allah. Lan saben-saben awak an padha angen-angena amal apa kang bakal den ajokake kanggo ngadepi dina besok, dina kiamat, lan padha takwao sira kabeh ing Allah. Sak temeni Allah iku maha waspada marang amal-amal sira kabeh. Para pamirsa ingkang minulya, kanthi wontenipun ayat kala wau, monggo kula lan panjenengan sedaya samiya ningkataken iman lan takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sami ugi wonten ing tingkah bungah utawi susah lan monggo rahos iman lan takwa menika kita tanem utawi kita tetepaken wonten ing manah kita supados manah utawi ati kita menika tansah emut dhateng Allah. Keranten ati menika saged kula ibaraken taken kados dene sopir ingkang nyetir sedaya gerak-geripun badan. Tegesipun sae utawi awonipun badan badhe tumindak dhateng pundi kemawon menika tergantung komandonipun ati. Wonten tembang ingkang ungelipun kados mengaten. Lamun to supir ngati-ati penumpang mesti selamat. Lamun to supir kemlinti nabrak asem montore memet. Lamun to supir pelan-pelan penumpang kabeh do bunga. Lamun sopir ugal-ugalan penumpang kabeh do susah. Lamun to sopir duwe sopan penumpang kabeh podo seneng. Lamun supir seneng balapan penumpang podo gemreneng. Para pamirsa hadirin sekalian, sakniki kantun terserah panjenengan yang badhe nitih montor pada sopir sing ati-ati nopo sing kemlindi. Nek cara kula mesti pada sopir sing ati-ati. Keranten nek sopir sing ati-ati tur sopan ngerti haluan mesti penumpangi selamat mboten wonten nopo-nopo. Lah badan kula panjenengan nggih ngoten yen atine sae mesti sedaya anggota badan tumindake nggih sae, tapi yen atine menika awon sedaya anggota badan nggih dipun ajak tumindak awon. Tumindak maksiat nglakon ibadah rasane abot. Akhire sedaya perbuatanipun sarwa ngawur, nglandur ora duwe dur. Nyang maksiat maju, amal becik mundur. Senenge ngapusi ora tau jujur. Saben dina ngersah ora gelem syukur. Ora eling mati lan siksa kubur. Yen diajak ngaji malah mlincur. Lali tangga lali dulur. Senengane ngluyur.
ra jelas. Mulane sak menika monggo atine sami dipun suceni, dipun kumbah, unek-unek sing awon monggo dipun pucal. Pangajake setan lan hawa nafsu ampun dituruti. Unek-unek sing ala dibuang. Nafsune setan aja dituruti. Kanjeng Nabi sampun dawuh bismillahirrahmanirrahim, inna fil jasadi mudghatan in saluhat saluhat jasadu kulluhu wa in fasadat fasadat dal jasadu kulluhu. Ingkang artosipun sak temene ing sajrone badan iku ana getih kempel, lamun getih kempel niku sae sedaya badan dados sae, lamun getih kempel niku awon sedaya badan dados awon. Nggih menika ati. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Para pamirsa ingkang kula hormati, monggo kula panjenengan ingkang kata anggenipun donga dhateng Gusti Allah, mugi-mugi Allah tansah paring taufik lan hidayah dumateng manah kita sedaya saengga enteng damel ibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh kintenipun cekap semanten atur kawula, eklek-eklek suarane cikar, emping-emping suarane dokyar, elek-elek pidato gak gempar, iling-iling pancene jek belajar. Wallahul muwaffiq ila aqwamin tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.